Al Imamul Ghazali lagi disebut kali ke Nawawi teng nasaihul ibad Imam Ghazali ba'da wafati rahimahullahu taala wonten tiyang sing ngimpekno mimpi ketemu Imam Ghazali ditakoki ke diapakno kali Gusti Allah uh aku barang sowan Allah ditakoki kenggo amal disebut kali Imam Ghazali niki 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 ya jere Gusti Allah gak tak terima kabeh tak terima kabeh. Karangane gak diterima iki gak diterima. Sing tak terima iku cuma iki tok. Sampeyan pas nulis, pas ngarang. Ana laler teko nok mangsi sampeyan terus sampeyan meneng kersane laler ngombe sak warke. Eh sleren sik, beno ngombe dhisik. Lho ngoten. Lho gara-gara niku welas teng laler Imam Ghazali disolasi kali sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulani nak nonton kucing pas main-main, gubet, gubet. Yes, iwa e di paru. Hmm. Insya Allah, tampaknya wala sejenengan. Ajo kok dikik rito. Kucingnya raki lemong rito. Di wala hayawan-hayawan di wala'si. Manuk di wala si. kalau sering cerita. Kalau dicerita nih sebagian tiang. Habib Soleh Tanggul, rahimahullah. Penjenengan ini pasti semarang. person teng ginemo hipine wong sing seneng te habaib. Uh, dewe manuk rekutut sa apik-apike. Uh, jengene kurungane wah apik. Lho habib digenggen ngedalakan. Mergani manuk iku kaya opo enak mbok kurungi tetep gak enak. Tetep boten eca kata kurungane Mas. Nggih kan? Wong sak moten tok. Nurut te habib saleh diculno. Allah yang sedih lu jeng ini untuk ganti walet pokoknya mau ngebagi uh ya rezeki tenang nah mulanya tidak ajidawi wali nurut tapi kan pertama mikir pipol Oh ya regani jaman sementara kutut nih jutaan sama tenaga satu sewis untuk nanti dicono benro